Akeh korbaning para prajurit ora mung wong Majapahit nanging uga wong Granti. Mula katimbang ing mengkone Kabupaten Granti rata dadi lemah. Merga tepuk perang wong saka Majapahit luwih becik. Ripin bendaramu kang supaya gelem sowan oleh Majapahit. Keparat si murang toto. Majapahit akeh prajurit lan senopati sing tengpungan. Kaya aja nganti kendhat ing kaprayitnan. Pager-geger bantis-bentis ana ing Kadipaten Granti sakukupan. Tindake. Malah untuk pakan kok Joko Mertu kurang akeh gua. Nah kurang akeh karo bebat nang ngisor iki. Akeh anak go mulai. Aku main duwe pedet. Wis marem kena ngombe Joko Mertu. Kondi ku mau. Lho, kok kono mau? Sumur mau. Buri blek. Lah memang lemek nyolong kondi kok. Ya mok sing duwe Ora usah mikir nyolong Ibu-ibu ning isore ngono dibacak sitok-sitok ngono gene. ya lah dadi boyo pangopo. Nyaplok kowe. Kowe kok kono ae nek karo aku kok ora seneng. Ye. Ngene lho, rasa-rasane saben dina. Saben dina ngaret terus iki
Lah dene kewajibane ngarit. Nek ra terus ora ngarit Joko Mercu mbok pakani apa? Saora-orane dak. Iki lho dhuwit nggo ngopi tak ngono lho. Bedino roe kok suket. Sing iki dhuwit sapa ngono? Iki Pak Mengger. Lah kok iki dhuwit kok pinu? Lah gene. Wis beban tek ngono. Roe. Keplek ae. Apa yo keplek? Heh? Keplek yo apa? Warung kaya apa? Lah nek ngono Joko Mercu didol nek kowe mau ngarit padha-padha ora. Ngarit didol iki piye? Lah gene lek kowe mau ngarit. Kowe iki Nek didol aman untuk dhuwit. amane aman. Sing arep nuku iki sapa? Oh, gorong pasar hewan. Alah ora ono nuku. Sawangen. Gene Tegak mendur wujud apa? wujude kebo. Lah tegak mengisor. Menungso. Lah iya. Urung nuku malah wis wedi dhisik. Wah, Iki piye jenenge? ngane-ngane ya. Wes, angel. Mangsane siluman. Lah ora dadi awet cilik wis tak openi karo kowe Joko Mercu iki. Ora tau gelem nang desa, senengane sapa nang alas Purwo terus. Gene nang kono ora nggih gubuk. Nggo turu. Mulane awake dhewe iki. Arang mulai aku kan iki ngantek kleson lho, ket esuk. Lho, budal ngarit. Lah mau mari jare mau ke dhuwit 10.000 mau. Lah iya tak kono warung, Bukan blonjo apa? takon tuku jangan. Wes ora ngarah teko kene iki. Lah iya ngantek yane kok. Tetep glibet dhisik ya. Bibit nang ndi? Mau mbah. Balik ke Ono petuk. ta lanang rambutnya abang dicegat mang mbah sapa? Lah iya iku terus ora Lah, iya, bales. wes glibet wis. Wali karo dhuwure ngene iki. Ngene iki sing Iki marani wis. Apa Abane Aku keselen kok munggah medun. enggak medun ngene kok enggak medun. ora ono munggahe. Pancen Iki munggah medun. kudune disyukuri. Ija gelem ana sing nanggap wong Tegal Dawa iki enggak medun. Sesuk balik nang ngiri Sendang Mulya. Kemange nggo apa? Sesuk balik nang Suntri. Lho, ora kepen. Alah. Heh? Oh. Gedam kok molor. Lho, lah segale ndi nih? Malah aku ra masak. Wah iki padha ae. Dinteni sak- Dikeki dhuwit 10.000. Lah 10.000. Ngene iku dikanggokno kok seminggu tak ngono. Nggo tuku beras rantok kok seminggu. Ah, carane iki gampang. Iki Gerase sak jumput, Hah? banyune kok sak baskom. lho dadi apa? Iku bubur iku jenang. Lah piye ben 10.000? Heh? Es seger lho. Wah, iki Walah, lho. gere kok. Lah iya panas ngene ngombe es. Ono panas utok ora ono panas. Wis luwe ra dipangani sego makon Masa aku mah tak takon. Apa? Celana rambutnya abang mang sapa? Heeh. Apa? Ora teko-teko kene. Kok mamenggo. Ning ndi? Mana wis nang kondo ora aku lho nih kok. Lho aku mah ketemu ning isor kono. Ora gelem nembang apa di aku Pak. Batok ndiase. Wong kok iku dirumati kecilik Heeh. karo Joko Mercu. Aku mah Bertugas dari bayi. Payahe mangan. Aku ora bapak imang lele. Santai. Aku potong dino sekali penyolek. Wis tak retno. Le asu mati. Apa sih? asune. Aja kae Ya sapa jenenge asu mati? Sumarni kok ana. Ah. Mang tak concang lu guri kono. Ah. Bocor ini. Aku golek pangan dhewe le. Oh. Di mana? ora ono.
Kebuk doyan iwak pitik. Heh? Kebuk doyan iwak pitik man tok kondi. Kok ngono Mang, sampeyan yu sapa Mang? Yu Darmi ta sapa? Wong diwehi kerupuk, diwehi tak pitik. Malah genang karo kepekno sego. Ya iya karo kepekno Dari sego. lesu mau. Ngene kok. Kan mangan iki lho jeng mercu. Ora doyan. Wah, entuk aki aku wah. Tok akeh. Iya. Wah, kebeneran. Kan anggo tuku kopi, Des. Karetem dhewe kok Mas. Budak bocah cilik-cilik. Aku diperintah sing sunat, Le. Diperintah piye? Ngene, Le tak wis 100 kancak budak. Kowe iku berjendam to ngene. Wah, sok nanggep lakon kebo. Sok tak dijelik lakon kebo. Iya, Ora dadi. ora apa-apa, Le. Lah ya bekan sik Pancen Le. penjalukane kaya ngono ya dituruti. Wong maca iku anut sing bayar. Ngono. Iya ta. Disyukuri ya. Syukuri. Alhamdulillah. Alhamdulillah awak dhewe katimbalan ana desa Tegal. Tegal Dawa Dukuh Ngablak. Ngablak. Awak dhewe sak kru Wahyu Manggala. Nek ageng panuwun keng tanpa pepindhan. Iki Bapak kagungan kersa nimbali Wahyu Manggala. Di acarane Sunatan. Sunatan. Muga-muga sing ditetapake enggal saras. Amin. Nerusake ning bangku pamulangan. Amin. Mituhu reh perintahing wong tuwa lan agama. Amin. Terus kanggo sing nyawer lho. Sing nyawer muga-muga tambah rezekine. Amin. Sing ora nyawer, Ayo didongakno. aku sing nyawer kerupuk mau. Kowe kena sewat karo kowe iku. Iya, kok tak gundang bogonge mak gentul. Mang ora mau ambung kan. Ora mau ambung. Ora pareng. Betutute mang kok pawon. Kemanten balik disawer sempol. Arek mana sego. Aneh-aneh. Lah iya. Jadi kalau disawer mbako ya. Mbak kok. Wah. Korong, pasti korong bal. Ya, nutuke lakon le. Ya, jare luwe su. Aku lesu. Nah, iki mau tak bano tebon. Bon. Karo suket apa, Mang? Kirana. Dana tebon sampe. Ada ora arek mau tak dungu le. Dungu le. Iya. Ngobrol karo Dipangan. apane? Ombe. Omongan. Wah, seret kan. Keselan. Ora gelem mangan. Ini mau kok ndek, he? Ngono. Kamu tar main. Sakale dua akeh saiki. Kamu tar main. Mau terus, Mak. Aku saiki ngombe ora banyu telaga, banyu sumur. Manganem. Manganku kok dudu rambanan, dudu suket. Nanging abone manusa. Asal dodro iki. ngomong. Saben dinane iki manganem ya tebon, ya suket. Nah, Palana nae. Aku nek mangan suket utawa tebon, nek tletong rupane ijo. lah iya. Nek mangan cumi yo ireng. Didah dalan ning aku pas ning mburi kaget lho. Iki kuning kok saiki ireng. Lah nek mangan
Wah iya mau mangan suket daging. Aku goleke daginge menungso le. Menungso Bocah wae. bocah. Umur pirang tahun? Koro 10 nganti 12. 10 nganti 12. Mergo daginge sempuk. Getihe sih seger. Ora ono. Kantong bocah pira wene. Ujeno. Ngapiya barane do mati. Orane bocah nang kene ngguri kono pirang-pirang. Sore guri kabeh. Golekno ya, Lek. Weteng kula suku. Aja daging menungso tak ganti ae. Apa, Lek? Tak ganti. Iwak pitike melu weh. Wak pitik. Iwak pitik apa aku doyan wis tak pangan turun dalan yo. Sate wedhus. Moh mangan bangsaku dhewe. Kebab. Kebab iku pakanan apa, Ek? Yo, sing dicekel biasane dikenek-nek tak kebab ae. Senengane soplak iku. Yo. Moh, nek ora daginge menungso aku moh. Kok tak kok Mbak Umarni? Nah, iki lho. Rasa aneh-aneh njalukku sing lumrah ae. Kowe nek gegesen tak pangan dhewe. Kok aja ngono. Lah sing kowe iki kowe sapa kok aku mbok pangan? Sing ngirim aku saben dinane ya iki kok malah. Nek ora gelem pangan aku yo. Apa? Adane Kalau tak nyekel kowe barang ngono lho. Masa ngejak entok ora tau nyekel ta. Malah kecekel Pak Ali saiki. Pak Ali sapa? Suhut. Iki Budarmi. Aja aneh kowe. Golekne ya yo. Ora sanggup aku. Kene ayo. Lah engko nek mbok kon golek daginge bocah cilik-cilik nek diamuk wong tuane. Menggone wong tuane ngamuk. Sing tanggung aku, sapa sing wani karo aku? Wis lah. Ora lah. Mangan sak lumrahe Sak lumrahe ya. Aku mau mangan. Nek ora daginge manusa. Lek pon, lek pon. Lek pon. kowe kok ngandani iki ora Ya jajal kandhani kowe. Aja ya. Lek. Tak kandani aja. Nangis aku lho. Duh, Aja detono. Elen. Aku mulai nangis gulung-gulung karo udo lho. Aja Pak Ali nangisan. Gandul. Iya. Lek. Matur tipon. Iki manganem ya tegon. Gak enak, Lek. Enak daginge manusa. Waduh, itu Engko karo diweki surungan obat suket. Seger. Bapak aku usahamu iki terus piye Des iki Des? karo Kowe gelem ta ora? Ora sanggup aku. Ora sanggup. Ora. Tak sawang-sawang saben dina isimu lenger-lenger nangis jane iki ana apa? Pakne. Umpama aku ora ngomong kudune sampean ki ya wis ngerti. Aku kaya ngene iki jalaran apa? Sampean dhewe ngerti. Kawit cilik aku kuwi kepengin ngomong karo anakku. Ning nyatane anakku wis mbok pisahke karo aku. Coba wong wadon ndi sing ora sithik Pakne. Aku yen nyawang tangga-tangga padha ngudang anake. Padha iso ngeloni anake. Kuyon karo anake. Rasane atiku yo kepengin
dadi mung perkara anak. Perkara anak. Ngene lho, apa sebabe nganti aku tegel lan tega misahake anakmu lawan kowe. Coba to saiki sawangen. Wiwit anakmu mbok lairake saka bugan. Wujute wae wis ora lumrah jawa menungso. Sirah maeso awak menungso. Lho yen nganti mengkone iki dingeteni tangga keparo. Ora yo ngisin-ngisini. Kula senajan tak pisahke kelawan kowe, lak yo tak titipke ning gone like. Pakne, kawujudan apa wae kuwi anakmu. Aku sing lairke, Pakne. Aku bisa nunggu yen to anakku kawujudane ngono tak bakal isin, Pakne. Lah yo iki sing dadekake gumuning ati. Jur nganti ana lelakon sing kaya ngono kuwi dosa apa sing tak sandhang. Mongko aku iki wiwit enom nganti tuwa isiku ki yo mung tirakat. Lu bareng aku omah-omah karo kowe mertuaku. Duwe turun siji wae kok kaya ngono. Apa meneh iki anakmu ki Joko Mercu ki wis gedhe. Ayo umpama dheweke engko mulih ya wis karepe. Mbah pirang isin sing kaya napa kudu dilakoni. Mergo jeneng menungsa iki mung sak derma. Iki kabeh saka kersaning Gusti kang akan jaga. Wis to, Pakne. Ditampa panane wae. Ayo. Menawa awake dhewe iki sing duweni kleru, sing duweni luput karo sanggawe urip. Mula awake dhewe nganti diganjar duwe anak sing kuyungan rupane, Pakne. Ayo kabeh iki kudu diterima-terima. Tolong. Apa kae? Aja glundung apa? Sepane. Sampeyan. Jajale ngono kuwi. Mari. Alah bote ya Allah. Aduh, iki mah jane bapak ta. Jane kuat apa ora nulungi wong tuwa? Iso aneh-aneh. Seto. Undes. Marni. Cilaka iki. Cilaka iki cilaka. Iki padha biayaan Saya tak ambil kan, Dek. melayu ora nyawang-nyawang. Makane ditoto dhisik. Lho jeneng ana wong jagongan kok mbok tabrak. Wong begegek. Wong gugup ada sing ngeroh sapa? Ayo gugup ki lah ana jalarane kok. Cilaka, Dek, cilaka. Ana apa? Geger tenan iki. Joko Mercu, Dek. Ya, Joko Mercu. Ngamuk. Ngamuk. Rene, ayo menawa telat nggonmu menehi mangan. Ora ya, Yo Dek. dheweke ngamuk. Dudu. Wis digolekno sukete. Wake sakure. Ah, golek mangan akeh, ngombe akeh, cawisi panggahmu. Ono Ini ra kok gelem kene mangan. cerita iki sing cetha. Wis piye? Joko Mercu ngamuk. Ngamuk. Ngamuk ki lah ya mesti ana jalarane to. Ana, Dek. Joko Mercu. Dino saiki ku ora gelem mangan rambanan. Ora gelem ngombe banyu tlaga. Ayo mbok menawa pancen bocah wis gedhe. Menawa yen moh karo suket moh rambanan. Gak kaya ni. Menawa njaluk. Aneh ya ni, sego. aneh. Aneh sing dijaluk. Aneh dijaluk. Apa njaluk mangan sego ngono apa? Nek Dudu. sego ngono tak wehi. Ora gelem kok, Dik. Ah, terus? Jaluke iku saikine mangan daginge menungso. Daging Lambene menungso. yo getih Kowe menungso. lambemu ki disembrono. Tenan, lah ya tenan, Dek, aku gak bloro. Anak menungsa lho kok iso Kowe nih. iki Joko Mercu ki menungso kok arep njaluk mangan Nyatane daginge Nyatane menungso. ngono. Buktene iki ana. Dadi korbane sarpon dipangan. Sarpon iki mati, Dek. Sarpon nang ndi? Dituwet gulune. Wis
percaya. Tenan, No. Dik. Iki mau aku Ijik dioyak, dioyak. mana aku mlayu, Dik. Aku cae piro? Ini banget. Kene, kono, kene, kono. Buku tak Bu? Ya wis kono. Le, Joko Merdu. Ana apa kok sajak polahmu kaya ngono kuwi? Coba-coba mrene cedhak Kene, karo Simbo. ojo cedhak karo bapak. Mrene cedhak karo Simbo. Bapak coba tak takon yo, Le. Mergo mentas wae bapak iki dipraduli karo lekmu Pundes. Jare saiki kowe iki moh mangan suket, moh mangan rambanan, ya moh ngombe banyu telaga. Saiki jare kowe iki kepengin manganmu ki daginge menungso, ngombemu gethihe menungso. Kuwi ya apa ora? Ya ngono tenan kan. Kowe iki anak menungso lho, Le. Kowe iki anak menungso, ya gene kok nganti kowe duwe tumindak sing kaya ngono. Kok kepengin mangan daginge menungso, ngombe gethihe menungso jajal. Aja nyusahke wong tuwa kowe iki. Wis suwe ra ketemu karo Simbo lan Bapak. Bareng ketemu karo Simbo lan Bapak kok jebule mintamu kaya ngono. Aku lairke kowe kuwi wae karo tangga-tangga aku wis do dikit-dikit. Malah saiki dino mangan daginge menungso. Malah kowe iki kok mentolo karo lekmu Sarpon. Monggo lekmu Sarpon iki nggone ngopeni kowe iki wiwit cilik wiwit bayi. Kanthi kowe iki wis dijoko. Lho kok iso sane kowe mentolo mangan lekmu Sarpon aja komen. Kowe larane mangan daging menungso yo. Aja ngapa. Saiki coba bapak tak kepengin takon. Larah-larahe kepiye? Kowe kok nganti kepengin mangan daginge menungso, ngombe gethihe menungso piye? Kondo marang Bapak. Kowe aja meneng wae coba metu. Ing sekawen pancen aku lan jarak, Pak. Barang nek kundi ngarit ning jero kranjang kuwi mbuh kuwi mau drijine sapa aku lawan. Nanging bareng tak ketapke rasane enak, tak tetep gethihe seger. Saiki aku dikapitayan yen daginge menungso iki enak, gethihe menungso enak, nambah kekuatan ning awakku, Pak. Dadi larah-larah iki kaya ngono. Lekmu ngarit menawa tangan iki kebabat karit njur nganti njur awor suket ngono. Ngene ya metu. Ya wis kandheka semono wae aja mbok terus-teruske, aja mbok bacutke. Nggonmu kepengin mangan daginge menungso. Sing kebangetan ki Bapak. Kok kowe kandha sing kebabat? Bapak kurang tanggung jawab. Apa Bapak isin duwene anak aku? Bapak iso anak-anak ning iso anak aku. Apa Bapak nate ngrumati aku wiwit cilik nganti dewasa? Aku ora mapan ning gambir seketi nanging mapanku ana ing alas pura. Apa Bapak isin duwe anak aku? Ya. Kena kowe nyalahke wong tuwa. Aku gong rumangsani luput, Le. Ya mergo kabeh ki saka kahanan. Coba to rasakno. Senajan kowe tak titipke lekmu tak papanake ana ing alas. Purwa nyatane bareng tangga-tangga teparo iki do krungu yen anake bapak wujudmu ki kaya ngono.
kabeh tangga teparu ki kaya-kaya ngina karo wong tuwa. Saben simbokmu liwat iku kabeh do idu ning ngarepe coba kaya ngono kuwi. Ya kuwi sing ndadekake gelaning atiku. Simbok ala-ala kaya ngene sing nglairake aku. Bareng tangga teparu ketemu padha itu, kepregok padha menggok sak temah ndadekake lalaning atiku, Pak. Merdu ono to mbokmu kowe iki ya tutur-tutur karo anakmu. Yen to kowe ora mangan daging menungso ngono rasane awakmu kepiye? Awakku lara kabeh, Mbok. Mula aku njaluk tulung goleke ya, Mbok, wetengku lesu. Pak, goleki ya, Pak. Saiki sampeyan Pak Ning. Dadi kowe ora kena tak pambengi. Kowe saben dina kudu njaluk mangan daginge menungso. Iya sedina siji ae, Pak. Ora usah akeh-akeh. Sedina mung siji ya. Iki wong tuwa apa isih bocah? Bocah ae, Pak, sing daginge sempuk, getihe isih seger. Ya. Tak sanggupi le yen mung sedina siji wae Matur. nggonku ngreka daya mengko bakal tak suruh. Matur nuwun ya, Pak. Wis ning awakku kesel aku tak ning mburi ya, Pak. Kono, wis. Layah-layah sik, turu dhisik. Kula nuwun. Monggo, monggo. Nyuwun sewu, rening nembe sepisan niki kula ngertos. Lajeng sampeyan niku tiyang pundi, sinten naminipun? Kalebu Punggawa Praja ana ing Majapahit. Punggawa Praja ing Majapahit. Harya jejetan kang dadi aranku. Harya jejetan. Pancen bener bali takon sampeyan. Nggih, kula Ki Ajar pamangken. Penggede ana ing desa kene. Inggih, Desa ngendi iki? Gambir Seketi. Gambir Seketi. Desa gedhe ning ora ana kawulane. Nggih kathah murid-murid wonten ing Gambir Seketi. Pancen Gambir Seketi yo omahe warga niki akeh ning padha ditutup padha merantau ngono apa piye? Mboten. Nggih wonten griya. Lah kok padha ditutup? Cendila dilebi. Ngomong apa anane yen do wedi karo Pondok-pondok ya. loko wae. Ngaten lho. Gusti jejetan. Napa sebabipun griya-griya ing wewengkon Gambir Seketi niku sami dipun tutup lawangipun. Merga wajrih padha wedi. Wedi bab apa? Merga ing Gambir Seketi niku enten tiyang sing mangan daginge menungso. Menungso mangan menungso. Menungso mangan Enten wong menungso. mangan wong mula do wedi ditutupi niku. Banjur cacahe pira? Nggih namung setunggal. Lah kuwi mung siji, kamangka warga ana ing Gambir Seketi akeh. Dijak nyekel bareng-bareng lak rampung perkarane. Wah. Rupane mawon wedi kok. Roh rupane wujute mawon kamigilan napa melih kok ngerti karosane dicekel wong 10-20 mawon boten enten. Lamun to padha wedi nyekel, lawan padha ditutup lho. Omahe sampean dhewe kok sing mengo. Teges sampean ora wedi. Boten. Wedi napa? Apa bedane sampean karo warga ning Gambir Seketi kok padha? Ki benten. Benten. Bedane manggon ngendi? Amarga menungso sing doyan menungso niku anak kula dhewe. Anake sampean dhewe. Nggih. Kula. Ingkang nami Joko Mercu. Lah kok nganti dheweke ki mangan daging menungso kuwi lho. Kok gawe geger ning Gambir Seketi sampean ora iso menehi pitutur? Pun mboten kirang-kirang. Pun boten kirang-kirang nggih, Ndoro jejetan anggen kula nuturi niku. Lah Ane wong kapeksa pripun? Ngene. Nggih. Lamun to bener anake sampean seneng mangan daging menungso, tak jumbuhake sayembarane Sinung Prabu Purwatujung. Pripun?
Sinuwun Prabu Bromatunjo nganakake sayembara sapa sing bisa ngrangket Bandar Subali Hadipati Granti bakal entuk ganjaran. Syukur bagi anakmu bisa ngrangket Bandar Subali ning kono pakan akeh. Tak kuwi. Iki dayoe bapak le. Pratelane anake wujudan iki sago. Yen kaya ngono sisan gawe aku njaluk pamit. Kowe bareng aku Oke, dalane. Ayo aku njaluk pamit. Hati-hati ya. Wis ditulak-tulakne anakmu. Prajurit saking Granti anggenipun ngadeni peperangan pikantuk kamenangan entuk kemenangan. terus Senajan to dina iki Kabupaten Granti entuk kemenangan, tak jaluk kanthi banget aja nganti kowe kabeh kendhat ing kaprayitnan. Jalaran opo? Aku kuwatir lamun tok ing mengkone Kraton Majapahit iki ngetokake jagoannya. panjenengan ampun wasran semelang prajurit sami jagi terbit. Swara apa iki? Sajake diisi banget. Sek jumblek lagi pisan iki. Aku ngerti wujud sing aneh-aneh. Lan bentenipun kula Tenggak mendur wujud kebo, mengisor menungso lumprah. kados ngaten. Mula kanthi kuwi tak sakonane ya. Monggo. Kisana, ora teges aku tambuh karo kowe iki ora pancen lagi sepisan iki aku ngerti karo kowe. Yen pancen kowe bisa tata jalma, sapa sing Aku Joko Mercu. wis rumangsa gumun. Gambir seketi omahku. Iya. Rumangsa gumun sakjroning atiku wondene wujud sing kaya kowe bisa tata jalma. Gumun kowe. Iya. Kowe gumun. Gumun. Kowe ya gumun. Iya. Kabeh do gumun. Iya. Aku dhewe ya sing dadi ya gumun. Kok malah guyu Sing dadi kok malah gumun. Wiwit cilik nganti dewasa aku iso guneman kaya dening kowe Ngono, kabeh. iya. Joko Mercu sing dadi aran. Iya. Joko Mercu. Kok nganti kowe temeka ning tapel wates Kabupaten Granti. Njur saktenane mengkuwi gati sing kepiye? Wigatiku arep goleki Bandar Subali. Bandar Subali. Iya. Apa wis ngerti pawongan? Kabar pisan durung. Yen pancen kowe durung ngerti ndak kowe ngerti. Bandar Subali ora ana liya, aku Mercu. Sakwise kowe ngerti lamun to aku Bandar Subali sajak bungah hatimu. Bandar Subali Joko Mercu. tak goleki pirang-pirang dina. Ewo dene ketemu dina iki. Iya. Ayo melu aku munggah ning tenggakku. Tak gawa ning Majapahit. Lho, yen ngono cetok kongkonan. Kongkonane wong-wong Majapahit. Mbah kongkonan mbah apa kalamun aku bisa ngendhalak kowe, aku bakal nampa ganjaran. Mercu, yen kena kowe ndak kandhani. Aja nganti kowe nyampuri perkara lan perkarane Majapahit. Mumpung durung lara awakmu le becik kowe bali ning Sangkal. Aku gelem bali yen karo kowe Bandar Kowe Subali. gelem bali apa ora? Emoh. Ora gelem bali. Wah, ono kok jare jantuk. Iki kok menawi tak kenapa sih kan? Hei,